jelasno sih dari segi pengalaman Anda. Aku biyen kan sunat. Loh, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Iya, biyen yo sunat aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo nom. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tajake. Oh, terus mbok duteh-dutehne wong. Mboten no, mesti tajake yo dienggo pipis. Saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Yo pipis, mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir ta. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jane Deni piye? Nek Rahasia. mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? yo Mas itu dipergunakan yang sebaiknya, ya toh. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan. Ora beda kaya aku iki lho, Mas. Loh, kok kaya Dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, kuyup ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesrek. Wah, aku.